wabarakatuh. Nuwun dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, dumateng Bapak Ibu guru saka karyawan sedaya ingkang satuhu-luhuring budi, ugi dumateng wali murid kelas pungkasan ingkang kula tresnani saka kanca-kanca saking kelas ngandhap tuwin rencang-rencang kelas pungkasan sedaya ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah konjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih, awit saking sih rahmatipun ing dinten punika kita sedaya taksih saged makempal menunggal kanthi pinaringan karahajan lan kawilujeng ing acara perpisahan siswa kelas 11-8 warsa 2025-2026. Kula minangka wakil saking kanca-kanca kelas kanca-kanca kelas 11-8 ngaturaken angunging panuwun ingkang tanpa winates dumateng Bapak lan Ibu guru punapa dane awit saking asih katresnan lan pangorbanan panjenengan sedaya. Agengipun bluwantah paringi ilmu lan bimbingan dumateng kula sekanca sangga kula sekanca saged nrampungaken kewajiban sinau wonten ing pawiyata menika. Sedaya piwulangan lan kaugeran saking panjenengan boten badhe ical saking manah kula sekanca naming saged ndedonga mugi-mugi sedaya amal lan kesaenan Bapak Ibu guru pikantuk piwelas saking Gusti Allah ingkang Maha Agung saka tansah pinaringan kasarasan kawilujengan lan katentreman boten kesupen. Kula sekanca ugi nyuwun sedaya pangumunten menawi wonten atur saka salah dawa kula sekanca ingkang boten marani pangbali utawi damel duka panjenengan sedaya. Kula ngengkeni bilih kula takasih kathah kekeringan, mugi-mugi Bapak Ibu guru kersa nglubaraken samodra pangpasami dumateng adik-adik kelas sumangga tansah ngrembaka sinau kanthi greget lan temen, jaga asmanipun sekolah lan ajengip panjenengan. Mugi-mugi ing tambenging sekolah menika saged langkung manjing lan manggih kamluyan. Kangge kanca-kanca kelas 11-8 perpisahan pamika sanes pungkasan nanging minangka wiwitan saking lampah gesang ingkang langkung ageng. Sumangga kita sedaya tansah nggemi cita-cita tansah dadi tiyang ingkang minggani dumateng nusa lan bangsa. Aja lali donga lan tetep njagi silaturahmi wasana caket sementen atur kula menawi wonten kelapatan atur saka solah bahwa ingkang boten marani panggalih kula nyuwun angguling pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boten ka lak maksa ngipun. Ya Kak Papa. Gendeng. Alah jero mikir kata-kata kok. Ayo nomo tuh. Dalang ngenten ya dolan sesek. Ya aja digeser-geser terus lah. Seneng. Rameo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan. Karamu banten buatku ngono. Nang video ini banten. Malen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan.
dumateng Bapak Ibu guru. Tenang ambil tanganmu itu apa itu? Balen deng ngono suarane arek-arek. Assalamualaikum. Dekat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan dumateng Bapak. Kate wae. Goblok ya. Wah, Balen. Ayo, lanjut. Wong rame lho. Assalamualaikum. Sahabat Rasul.